lupat. Mruput teng alas golek sayuran karo ngendangi pitik petelurku bolo. Lah iki aku ki sekitaran jam 7 mau wis tekan ngalas. Dadi aku ki nek esuk ngendangi pitike ngendhog apa ora gek karo mbukak pitik ya sisan makan pitik ning alas. Lah ceritane aku ki mbaleni wiku wingi sing aku njabel kae bolo. Rencana iki arep tak go bali gek engko tekan ngomah ki arep tak kukus gek tak krawuh kaya wingi kae. Nek wingi ning alas ki digodhog iki mengko nek ngomah arep tak kukus. Lah iki aku karo nggawa telo bolo. Insyaallah engko ya arep tak gawe lemet nek ngomah. Berhubung nek ngomah ki ora nek godhong gedang digawe buntel lemet, lah iki aku arep golek godhonge gedang dhisik, sesuk ki nek dienggo lemet men ora kaku kae biasane ditoke sewengi men alum. Dadi nek dienggo buntel ki ora do pecah godhonge. Lah saiki ki ning alas lagi musim arep nggaplek bolo. Dadi ning alas ngono ki men enek pacitane ngono ki nggawa saka ngomah gek ning alas kari dienggo wedangan. Nek rumah saku panganan sing dibungkus godhong gedang ngono ki kok rasane enak ya kaya apa kae Nogosari, lemper ngono ki rasane mesti enek aroma godhong gedang iki dadi enak ngono kae. Sapa ning kene sing tim seneng panganan bungkuse godhong gedang bolo? Padha karo aku. Nek musim gawean ngene iki biasane do mruput ning alas bolo. Dadi mangkate ki isuk kae men ora panas. Jenenge njabeli telo ngono kan ya panas gek kesel to gek nek awan ngono ki ora betah karo panas. Dadi bapakku mau ki ya wis mangkat ning alas bolo, wis mruput kae. Isih peteng kae wis mangkat sekitaran jam 5 mau. Lah iki aku arep ngendangi pitikku mau wis ngendhog apa urung. Nek ngendhog ki biasane ning kandang kene iki. Lah tak tilik iki jebule urung ngendhog tapi ndoke sing wingi iki ya wis lumayan akeh iki ana pira iki. Tak itungi sik coba. Nan lupat mon pitu. Lumayan ndoke mau ki enek 7. Dadi iki ki ya dingengeno ning alas digawe stok nek arep goreng ning alas ngono iku bolo. Tapi ya salong nek wis kokean ngono kae tak gawa bali. Lah mari ngono aku ki ya wis ramban dong lobak barang iki mau. Dadi aku ki nek isuk ning alas buka pitik ki ya nyambi ramban golek lombok ngono kuwi barang bolo. Mungkin ngono wae video esuk iki bolo dilanjut engko awan gawe lemet.